Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha wa daulah syarikalah. Wa syahadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amin. Ingkang winantun pakurmatan Bapak Mustika Kapanewon Gamping, Bapak Ibu Pamong Kelurahan Ambar Ketawan, Bapak Ibu Bipekal Kelurahan Ambar Ketawan, ugi panjenenganipun Bapak Agus Minangka Dito Saroyo saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Sleman, Sumrambah Para Sutresna Budaya ingkang tansah memetri budaya luhur sangya para sanak kadang mitra kita pangan, Sumrambah para Bapak Ibu pamirsa wonten ing acara saparan perkata minangka adicara lung tinampi wonten ing dalu panjenengan. Semoga langkung rintang samunjuk arah syukur alhamdulillah wonten sanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang saestu tansah paring rahmat barokah kawilujengan kasarasan badan katitik wonten ing kalenggang kalih menika panjenenganipun para bapak ibu para panyarta kirab budaya sak manggenipun Sumrambah para tamu ugi panjenenganipun sedaya panitia saged manunggal sedya kanthi kawontenan lajeng namung ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Janipun para tamu para pamirsa para panyarta kirab budaya ing pinjang estu ingkang tansah sinubya ing pakurmatan maksudi dawuh saking panjenenganipun para bapak ibu panitia kula kinenyangipun dipun minangka pandhiwara ngenaken laksitaning lung pinampi bekakak so sarat sarana upakarti sak mangke minangka kadhum jangkeping adicara saparan bekakak minjang ingkang sepisan pambungka nuli atur pelaporan saking Lurah Magersari Bapak Bambang Cayono ing sak mangke paring laporan ingkang sepisan mugi sawetawis ditoyo dono jati ugi anggenipun yoso bekakak so ubo rampenipun nuli tinampi Bapak Lurah Ambar Ketawan Bapak Sumaryanto paringipun pelaporan so tinampi panporno tumuli bekakak so ubo rampe kepareng tumuli mancing wonten ing panti palorman jin luwebet wonten ing gedung Rawenteng Sasono Bali Kelurahan Ambar Tawang nuli adicara kenduri migas tumpeng so paripurna penyanyipun para pamirsa sumangga minangka pratandha ambu kolong tinampi kakak so sarat sarana upakarti minjang wonten ing jangkeping tata upacara sesarengan minangka pratandha ambuka ngaturaken basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi tansah nyebat asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Wiwit dalu menika insyaallah dumugi wonten ing adicara saparan bincang lumampah rancak wilujeng kali saking rubito. Amin. Salajengipun atur pelaporan saking Lurah Magersari anggenipun yoso bekakak so mugi perwito dojati wonten sanipun Bapak Bambang Cayono Mukdal Sasonoworo sumangga kalung. Nyuwun kula nyuwun nggih kepareng matur wonten ngarsanipun Ilah Ambar Ketawan. Bilih sowan kula mriki ini saperlu angel rapaken sesaji
kajeng adicara upacara tradisi saparan bukaka. Ingkang bebilih suwan kawula kairing kalih bedodo inggih menika bedodo mati bumi soho bedodo songsong wirasuta ingkang kula sami saking tlatah Gunung Gamping suwan wonten ing dalem kalurahan iki ingkang sepisan saestu nglarapaken saji ingkang awujud pepetan bekakak kalih pasang soho ubo rampi sesaji ingkang sampun kasihan kasediakno ugi santawis wonten toyo suci dinika toyo baitelto dumjati sulteko mayansa ingkang kalu sewau kapendut saking sumber wonten ing tlatah Gunung Gamping. Sowan kula mriki ugi saestu kekanten awujudan minangka pangido wayahipun niku ingkang awujud tunggal pasang cendungu ugi ingkang wujud Banaspati tetekan kuluri soho sanesipun ingkang kepilih menika panjenengan ingkang bangsa wonten ing tlatah Gunung Gamping. Kanthi menika saestu sumangga kinuwun rasa nampi menapa ingkang kaaturaken menika minangka ing samangke kagem nindakaken upacara tradisi saparan bekakak wonten ing tlatah kalurahan mriki. Mekaten sandawis ingkang saged kula aturaken saestu wonten pirang langkung pun matur kawula nuwun aji pamuntun ingkang ageng. Matur nuwun. Yo kabeh sarana minangka kanggo upacara ana ing tata bantaran ingkang amujud bekakak lan sesaji lan uga sak kabeh tatombo lan enggal kerna ning pendopo bali kelurahan lan uga para penderekmu enggal jak mlebu ana ing pendopo bali pendopo ing sak perlu kanggo tembur bujana bareng-bareng lan uga ana ing sesuk ana Jumat semua kanggo upacara saparan bekakak bakal diarak ana ing tlatah Gunung Gamping supaya kabeh warga ana ing Gamping Gunung Gamping kabeh pinaringan selamat lan iso nyambut gawe golek Gamping kabeh mau kanggo sarana supaya selamat sak kabeh lan enggal lebokno oning bali pendopo kaluran lan enggal padha dijak mlebu penderek mung kabeh sampun kembul bujur.
Sendika Dawuh. Yang tidak berkepentingan mohon tidak masuk ke gedung ya, karena tempatnya terbatas. Ya, karena tempatnya terbatas, yang tidak berkepentingan dimohon untuk tidak masuk ke gedung ya. Monggo sedaya menapa tindak tindak. Kasun manjing kae mboten wonten panitia pertemuan. Yang tak perlu semakin besar bagi baru kebun. So, menangka uji berarti pesantren migas tumpuk menangka pratondo siapipun modern adikoro tradisi sabaran kebata modern warso para ibu kali ini. Amin. Iya, yang terakhir adalah Gendruwo dari Kampung Kidul, ini salah satu ikon Bekakak Saparan di Ambar Ketawang yang sudah betul-betul diakui oleh UNESCO. Iya, masuk ke Gendruwo Ambar Ketawang atau Gendruwo Sabaguna. Sekali lagi untuk yang tidak berkepentingan karena tempatnya dan sarana yang terbatas, dimohon untuk tidak masuk ke panggung, masuk ke gedung maksudnya. Bendera turun. Mas, bendera hijau mudun. Mas, benderanya mudun. Ya, silakan terus. Yang berkepentingan, silakan masuk ke gedung Serbaguna ya. Dan tolong sekali untuk yang tidak berkepentingan untuk tidak masuk ke gedung Serbaguna karena tempat dan sarana terbatas ya, minta maaf. Siap. Ya, terima kasih.